Nggih tumut gerang Mbah wau Mbah. Apa? Jenengan. Oh, sip Mbah. Woi Mbah ya tumut gerakan. Gak nu wedang ae piye. Ya sip Mbah. Dan bikin semangat wong-wong. Nggih Mbah. Sip. Iki jar mampir kene dia gitu. Oh, iya Mbah. Harga kelentung. Iki dhuwur iki kopi Mbah ya? Kopi itu suware. Harus delok kopi Oh. itu. Nggih. Suware. Mulai wah agak rong tahun wis kok. Iki pangan iwak karo anare daging arek. Ketemu sama Mbah Sadiman. Wah, dalane guntur no Mbah. Rusak. Urung tak pindah iki. Angse kaya ngene. Taman kopi, taman penghijauan, taman Kopine taman kopi, sudah berbuah. taman biasa. Yo kopinya wae. Kopinya sambil pulang. Ya itu sing abang-abang pangane daging iki. Umur perang anu Mbah, Rong tahun iki. 2 tahun. Rong tahun wis buah lho. Umur 2 tahun. Monggo Mbah. Tamanku api ndrono, kok grajokane ketok. Baru kok grajokane ketok. Ini jangan tamanku iki. Tamanku iki unik-unik, titik tapi unik. Sedikit tapi unik-unik. Kemudian kopinya baru tak sambil. Lagi baru. Jangan ya apa ini. Sekarang orang duwe tak ngono. Bagus Mbah tamannya. Ke taman iki tujuh aku daerah liya-liyane arep punah to. Iya, Mbah. Pokoke tanam kembang-kembangan tak kumpulne ning isor ndendol kene. Supaya kena aja punah. Soale aku merano nonton-nonton wisata ngendi saiki apa ki Gak ada bunga-bunga ya Mbah ya? kan taman-taman sudah rusak. Saiki aku Gak ada bunga. Anu harga murah tapi penting pengaturnya ini. Pengaturnya rapi terus dirijiki pasti apik. Siap Mbah. Iki aku duwe taman aslinya yen ki tebing iso dadi taman wisata yang unik. Jalure jalan iki tak gawe rono rene itu terus keliling to. Terus ini tamanku kopi, beringin, andong, penghijauan beringin, penghijauan beringin, penghijauan beringin, kopi, beringin. Ini ada pepaya juga. Pepaya apa Mbah ini? Puji, Iki. kates. Heeh, pepaya apa iki? Pepaya sing atas ke pepaya apa kae jenenge. Sing biasa Mbah. Ya anu pepaya sing atas kalau masih larang. Oh, nggih nggih. Kopi sing atas sing larang kae. Lha iki apa Mbah? Iki. Iki ya Pepaya apa iki? tunggale iki. Oh, iki tunggale pepaya iki. Dek nek sambungan Mas. Ada sambungan ini. Ini sambungan iki.
Ini disambung. Tapi terus iki aslinya biyen tebing. Tak garap kanthi apa iki? Tenan-tenanan iso diliwati. Dulunya seperti ini ya, Mbah? Seperti ini, Mbah ya? Aslinya Oh, ya nih, seperti ini. aslinya hutan Hutan jadi seperti ini. taman itu. Dibuat taman dan ditanami kopi sama Mbah Sadiman. Terus ini buahnya dimakani tupai gini. Habis tupai gitu. Ini taman saya ini ada kantong monyet. Kantong monyetnya unik guys. Oh, yang ini, Mbah? Iya, Oh, seperti ini. kantong monyet, teman-teman. Iya. Nih, bunga kantong monyet. Brilliant. Ini kantong monyet. Ini air sih. Nah, ini dari 2 tahun. Tapi kalau sudah mulai